Satu layangan, dua layangan, dua joki. Gen kondang. Ugal-ugalan. Joki handal. Bersama lawo. Gomayu kuat apa ora? Koyo memburi. Joki terusan. Sabitan ke. Oh. Kuat ya. Deal ya. Joki puo-puo iki, segala-galan. Woi. Aduh, lah iki kandena kena. Kurang adoh. Ya enek sate. Satene lho. Kira-kira ketone apa ora iki? Nek angin gede iki. Katutan ndang. Oke wis lur, mantap jogine, original, super mantap.